pancen manis tambah manis yen ora seneng lanis yen mesem manis sing ngumpuli madu saya bisa merontokke jantungku segeri ge Surabaya kembang melati ya dik yo dironce-ronce setengah hati aku naksir kowe pasar keringas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senang diiris-iris yo dik yo gulane Jawa aduh wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilang Surabaya kuwatake wong lanang Cok ayo mas oke tambah manis yen ora seneng lanis yen mesem manis sing ngumpuli madu saya bisa merontokke jantungku kembang melati yo dik yo dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe iris-iris yo dik yo gulane Jawa aduh wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilang kuwatake wong lanang manis wis daturake dik Jerkani ngaturke Wilujeng Rawuh Pak D Mardi Mbok De Ibu mangga jaket abumu so sa ayo mas sing duwe palmer bosku cari pesing Bang Paiman wong ayu sing
tak tresnani rina wengi mung tak anti-anti aku ora bakal mung sliramu papucan ning ati sing tak tresno karwane wong liya aku wis kepecut tresno nanging atiku kok gawe gelo iki sing diabsen penake sapa ya Mas Mas Agus dalem iki sing diabsen sapa penake kono nek ora sing diabsen Bejo Mas Bejo juragane Bejo Pakde Bejo sponsor utama iya ini Mbak Epa udah di sini loh tak ajak ke sini loh Mbak Bejo oh lagi ngitung duit oh ya bacotke yo Gil apa ya ning apa sliramu ning apa sliramu teko ninggal aku kaya tanpa dosa wong sing tak tresnani sing wengi mung tak anti-anti aku ora bakal lali De Bejo wong sliramu papo jandeng ati Rias Evani Ratnasari profesional kaya tanpa dosa Pakde Bejo atiku garata-rata Evani Ratnasari nyuwun ngapura biji mana Pakde Bejo ngendi ning ndi sliramu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kepecut tresno nanging atiku kok gawe ora wah sik ning obat ya nduk ah tekno Mas ning apa slir ego kene nduk kaya tanpa dosa atiku garata-rata Gustiku nyuwun ngapura Aragil wah mendul ya ndul ho ha ho ho ha ho Eva
jan manis tambah manis yen ora seneng lambe yen mesem manis sing ngungkuli madu saya bisa ngrontoke jantungku Bugel dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar terima halo ning Surabaya kulane Jawa spesial kagem keluarga besar saking pesing koneng apa pesing Plogar Pak? Plogar nggih. Matur sembah nolo Pak. Manise ngungkuli madu saya bisa ngrontoke jantungku sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng mateng bangsa alit mas namine kono